Wong jarene wong wedok ayu kok ya ngono. Saiki malah dadi LC nek juwono. Benyamin kapusan lah saiki duit 6 juta wis ditransferno. Dobol apa ora? Kan karyo lah yo nek ana wong ayu lah yo ngono. Ora iso ngekeki contoh nggo sing tuwa. Lah saiki terus kapusan duit 6 juta ping nggo lapo? Do kapok ora. Jarene ngono. Ayo, saiki kok malah ketipu. Ngene iki do kapok ora. Sing tanggung jawab terus sapa ngene iku? Apa karya gelem tanggung jawab karo sik lagi anyar iku. Jarene ana pemain anyar sing ngenteni aku. Ben kono sing tanggung jawab sapa? Aku ape dadi bos dhewe nggih YouTube dhewe aku. Lah yo banyak nek ora dikon Benyamin kon transferno ya ora tak transferno lagu iki. Kan karyo lah yo setuju ae. Gak enak duite tak nggo tuku sate jaran apa sate opo. Tak nyoplok kacamata sik cah awak gran ketokan. Wis. Ya nek ora cek yo dhuwitku melok ilang, duit bayaran. Wah bejane wis tak tokokno sepeda. Nggugu Benyamin ambi karyo yo dhuwitku ilang tenan. Gak nyadok nganggur iki. Ora apa. Lah yo sing sak ngene iki sing bener sapa? Sing bener ya tetep Joli ya, silihane do edan-edokan kabeh anjene. Karya apa neh iku? Wis duwe bojo barang kok jeh doyan wedokan ae. Ora mikir sing ning omah blas. Lah karo ngebos ae tapi ngebos apa modal ora duwe. Ngebos apa? Dadi bos lah butuh modal lho ketokane. Bos uyah ya wis iso wek uyah kudune. Bos iwak ya kudu pinter iwak ngenyange. Terus dadi bos apa ngene. Ya wis nek ngono melok Benyamin neh ae. Tapi njaluk bayaran sing paling dur dhewe. Dia kan ije buta aku asline. Bener omongane Joni. Aku ndingi piye ya wong. Urung roh bocahe urung roh raine kok duit kok tak kekno. Kan Benyamin yo ora menging yo kok yo kon ndang transfer wong urung roh bocahe tak parani ngantek ping pindho yo. Ora tau ketemu bocahe. Apa enak iki aku mejoni ya. Tak jak rembukan dijak omong-omongan sebenarnya gue ngepel Benyamin nek duitnya dijaluk ya aku mau milih syuting nek wong meniku lah ya salah dhewe arek mejoni nono omah yo mae kok tutupan iki enggak mau omah tau yo mae kok tutupan iki mau omah tau ora ta ngantek lunga Jon Jon Monggo sapa iki? Aryo Jon Yo mlebu ora tak kancing itu. wah sepeda anyar ngene kok cak nganyari sepeda barang ngene kok Iya. muni orang di duit Duit iki lho tak tukokno sepeda entuk iku. lah kok aku blas ngene wis ora nyekel duit Jon Ya salam dhewe aku nuruti Benyamin lah kok. ini lho Jon aku anane rene iki mang yo ame tak jak omongan sing kepenak kowe Iya, piye. aku iki ditempoi banyak masalah duit 6 juta di dikon ngijoli lebih wis kadung tak transfer kono duit ilang banyak nempoi aku saiki aku njaluk sumbangan Jon sithik-sithik kanggone balekno duit Benyamin Ya mau ae cek ya salam dhewe tanggung jawabmu dhewe. Lah apa kok transferno? Wong bocah yo ngono ora patek member. Lah saiki nek ndi kowe? Dadi LC nek juwono ah. lah iya wong aku curiga ngene aku di moro ning gone sing nemoni yo Pak Anin neh lho neng kok ana bocah wedok nganggo kudung omahe aku merdaya ning omahe iki Iya.
nganggo masker ora gelem dibuka, aku curiga aku iku. Ngono karepane. Ya sampe wae ya ngene. Lah iya, apa bocahe apa iku? Apa udu? Nang sing tak pikir bingung iki aku. Ngijoli duite Benyamin iki. Ya sampe wae nek iku. Aku Aku lah dhisik ya ngono dijaluk ijol. Gara-gara singen songo iku. iya, Heeh. sidane mbok ijoli. Ya ora lah, pokoke wong yo gelem padha ya. Wong iki wis nekakno. Iki Benyamin iki nempohi aku. Yo, duit 6 juta iku iso ora iso belekno. Aku pokoknya nempohi kowe. Lah wong sing njaluk dhuwit nggon transfer bocah wedok iku kok bocahe tak renteni nganti pirang-pirang dina kok ora ono teko. Saiki aku rene iki mang njaluk sumbangan sithik-sithik aja. Ya mbok arek sikone dhewe. Wong iki yo ora ono sing tak toleh kejaba kowe. Yo jajal nek omahe Tiyok lho nek gelem kowe. Ndike lah paling yo mo. Wong iki Tiyok tak bel. Yo duwite kondo wis entek nggo tuku dedeg kabeh ngoni pitik to lho sak kandang. Penting ditukono pitik. Bisa yo lah. Kan Jenenge kowe hobi yo. duwite mbok tukono sepeda, mbok tukono kacamata. Apa ngene ae kebos loro bareng-bareng ora lah melok Benyamin ae. Benyamin iki asline ruwet nek berarti ndike pengen berarti nek rugi ndike mo. Lah aku wis tau ngrugikno wonge guru-guru singen iku mang. Berarti nek batin niki wis dipek dhewe, nek rugi batine mo. Yo ngono rek. Saiki ngene lho, Jon. Kowe ngajak ngebos, wong aku dhewe rene iki ameh lur duit. Ngujuri Benyamin kok kowe iki ngajak ngebos aku. Yo karepku mah ape melok Benyamin terus kowe. Sik aku tak nggo kacamata sik yo. Terus lek ngujuli duit iki terus lek luru ning ndi nek ora kowe. Yo tanggung jawab mah. Aku ki ora melok-melok ah. Wong aku yo op 3 dino ngono. Tiyok tak bel yo duit entek tukang dedeg patang sak karo pitik sekandang wiwitan. Yo urusan mah aku wis op ngono. Aku jak op 3 dino. Yo sithik-sithik lanjut nek duit jon aku. Ora ono, ora ono. Terus iki ngene. Apa aku iki ngebel nganune tak kon belekno, tak sengkreng pakane tak beli ae. Yo alok ngono alok jajal lah. Ndike lemune iki kok kondo aku njaluk ijol duit iki tak kono belekno menawa gelem engko tak kone. Nang Pak Singren ndi lah kowe tak roh kowe yo. Ndiki arene ngelokno aku nakal ndi kowe tak roh. Wong cilik. Gering malah keren ra jatah wong. Yo. Engko jajal parane nek omahe aku tak roh sisan tak roh pakane. Aku itu saya riwari ini Kudus, kopi ini tuh Kudus ini saya. Lho, butuh duit mbalik apa ora ajak kari ngono ah. Nek butuh duit mbalik ya engko yo tak baturi. Benyamin iki. Tapi yo cutang aku ki ora ndek duit ngene kok. Wong iki tak bel ae tak kon teko ae. Kok gen omong-omongan wong anak yo anak dhewe wis ora bener. Benyamin kok amen dijol tekoran aku terus aku duit kondi. Berarti pinter kowe, Jon. Kowe ndek iki tak jak mah ae jebule kowe wis denger. Lah ya wis denger ah. Sing muni ae ki goblok asline. Wong bocah ngono kok. Nah, aku nek denger ya wis moh tenan aku Jon malah nek ngene iki kedadian Ya wis ah. Bel ae tak ndungu tak roh kowe. Kok kon belerine barang ya ora apa-apa. Jon. Bel. Mbah Sengkreng iku pegane iku mocok ning gone iki lho Jon. Mbah Sengkreng iki kan pegane mocok, babat-babat yo ning gone alas yo besik gedang-gedang niku ya ning gone Kulon Juwana. Lah yo bel lah. Tak ndang kon rene. Tak beli ae gen supaya ndek gelem moro ini wong barang cerak ae. Engko jaluk kowe. Yo gampang kok nek masalah iku. Ngono. Engko nek aku sing njaluk kowe ile-ilan meh duit malah ora ketemu. Engko Benyamin wis pokoke
Aku malah diuring-uring terus. Wis Ndang duit iki ndang nek njogo kono. ndang tak belekne ae nek duit iki kecekel ngono ya. Ndang bel nek njogo kono Iki lho. tak bel sih. Assalamualaikum, Mbak. Nggih niki kula karya. Jenengan saged tenggriane Mas Joni. Nggih. Nggih masalah syuting di wingi lho nek. Nggih. Mungkin kula Sherlock. Nggih pun. Nggih, waalaikumsalam. Iki Mbak Sengreng wis tak Sherlock, tak kirimi alamatem. Engko nek tekan kene engko temoni kowe. Yo gampang nek masalah itu. Aku iki tak langsung balik ae. Wis wegah nemoni aku. Yo Ngono. Engko jaluk kowe supaya duit iku iso balik piye carane. Aku tak langsung balik ae ya. Wis ngono. Ayo, Juk. Karya kok ngebel aku gak ono apa? Apa anakku iki wis lunga ambek karya apa piye ya? Kok ngebel aku? Ya wis gak moro sik aku jenyene aku. Wah, bleh. Yun, monggo. Jenengan iki Bapak Ere iki. Ya. Pinara. Ya. Piye? Anakku gak sida melok karya syuting ah. Ora sido. Aku ora sida iku piye jane? Mbok ora ngerti. Transferannya wis masuk malah. Ora iso. Ora iso. Yo iso ah, transferannya wis masuk. Karyamu iki lho mediase wong. Wah. Wong-wonge malah 3 dino ora ono ngetok. Wah, iki sing mari ruwet iki. Ngapune, Mbak. Anakmu 3 dino iki ora ono ngetok. Lah transferannya wis masuk. Lah karya iki bingung mediase kok bocahe kok ora iso digoleki. Bocahe kok endi kira-kira? Wong iki ya wis melu karya. Ya. Syuting. Neng, kowe iki njaluk ijol dhuwit aku. Yang aku mau gak ndek dhuwit. Yo diusahakno lha iku karya mundase ngono. Alah, mumet iku nganggo pos kadon. Wah, masuk nek iku kok tak kei ane ngono. Jare iki bocahe tak golekane angel. Lah jarene karya melok syuting tapi kok gak ngetok. Apa nek ndi bocahe dadi LC nek jono apa nek ndi? Kowe ya. Nah, anakku barang dadi LC, aku gak terima. Lah aku nyublayu ngono kok. Moga, pokoknya gak terima anakku. Nganggo kon dadi LC ku. Oh gak terima aku wong tuane. Yo. Wong anakku ayu kok le. Ayu opo le? Wong aku yo ora yo ngono kok. Karya ae sing muni ayu, aku ora muni ayu. Anak Iki dino tak pel ora diangkat ngono nek ndi bocahe. wis ah. Ora dadi LC. Nek kowe jane rene iki apa tujuanmu? Yo tujuanku yo nagih duit iki mang. Lho, Mbak, ini aku tak langsung ngomong sih. Ini duwike iku sing ditransfer karya iku balekno. Nek duit pira? 6 juta jarene karya. Iki berarti njaluk duit aku ya. Yo, karya njaluk tulung ambi aku. Aku tak wangi mocok le sedina sewengi. Jine duit kok 1000 rupiah gak duwe. Malah kowe njaluk duit aku. Yo. Nanti kowe njaluk duit aku gak sago le. Yo wis. Gak sago. Engko tak sampene. Ya wis ngono ae ya. Yo. Nanti kowe njaluk duit aku nih. Ala mbok pateni lah le. Yo. Yo. Ono tamu kok modele ngene, ora sopan blas. Bener anake ngono.